kulat morosan karacuno semuni roka manungsan kasarpan tingkah ting mungsok yoroyo podo katang Sarya parata wekasan wahe padana yepoisang deni moyo Yeah.
iki didangun doro. Kakangmu Petruk karo Gareng kuwi suwe ora ketok. Lha apa Gareng saiki karo Petruk ki apa dadi demit po? Lha ra ketok iki kowe dipamiti apa ora? Petruk karo Gareng iki lak ora ketok suwe to, Le. Paham ora kowe? Paham. Petruk karo Gareng ora ketok suwe. Wingi sore neng omahku kok. Ngopo? Neng omahku. Loh. Tenane lho. Medhe ngora sore-sore. Ya ta? Oh. Terus. Bang. Apa? Kowe rupamu kaya bleketek ngono mesti milih dit kowe aku ngono. Ora yo. Iki tenane. Lha apa ana wigati apa? Terus. Anu, tabunganmu sewu kalah lho padha wae ora nyledhet ning nakoke tabungan. Kuwi padha wae. Jebul ming arep nyledhet aku ra duwe. Ora duwe. Wis milih sedelok wae. Ora duwe. Terus? Terus? Lha terus kuwi apa? Hang Gareng iki anu kolahmu iya enak, lho iya enak mau kolah orang enak sikile kok, ya marah lu mau aku tak nunut lu yo, ya lho tak nonton ini ngantek setengah jam, sak jam, tak jam setengah lho kok orang jedul-jedul tuh tak gulai neng guri tak gulai neng guri neng kon kolah orang enak lho kok jebul ini pitku ya orang enak tuh lho pitku kan nempel neng kolah kono. Orang tak silidat malah nyolong pitku. Oh, Doro. Kepiye kakang semu. Aturipun anak kula Bakom bibar ketemu kalian Gareng. Heeh. Nah, menika paduka dangu. Apa kabeh bener kaya mangkono, Pak? Mboten. Kowe iki aja mencra-mencral. Apa toh? Mencra-mencle. Lah yen Doro Janaka tak kok Gareng pun panggil pun ketemu kok Gareng gitu. Iya Pak. Mboten. Mboten ora ketemu kok. Sapa sing kodho ketemu? Iki mau lho. Sapa? Kowe mau. Lho, lah aku ora rumangsa ketemu e. Iki jeneng sing parasi kok aku. Lah aku. Lho. Lah kowe mau takon apa? Kowe kowe cerita. Heeh. Gareng nang omahmu. Heeh. Ngono. Aku mau cerita ngono. Iki Bapak Suloyo iki ya. Kupingmu saiki selen kok, Pak. Aku mboten kula mboten ate pinanggih. Dadi pirsani sinuwun grawe sinuwun Prabu Kresna. Iki to. Heeh. Balaku iki. Dadi dhewe ya. Wah, aku sadhe cakra. Aja sing-sing. Sing-sing. Ayo bab perkara kelungane Gareng karo Petruk kuwi yen mung dhewe-dhewe aku ki ora kuwatir. Nek lungane njo karo Kakung lah. Wes. Ayo ora ulu cumbu cacahe papat kuwi ora kudune dadi siji. Niku ana apa-apa mesti kudu mangkat wong papat. Yen dilong loro tegese ora komplit. Ora iso mlaku. Niki gara-gara ini mesti bapak kok iya. Lho kok lah bapak niku ora tau gelem nyangoni nganggur disilidet nggih mboten tau gelem aku. Mula malah nyolong pitku barang bapak. Di Mas Arjuna kang lawan dalem Bapak Prabu. Aja nganti jeneng sira pepisahan kelawan kuno kawan senajan. Isih ana cacah loro. Kyai Badranaya apa dene Bagong mung kaya kurang prayoga ta apa nganti Kyai Arjuna ora ngupadi ana ngendi papan iki mbok menawa ing tembene bisa dilaen iku ngrapsi adiyan Bagong menika kekandanganipun sang yang sukma
kerso pati po paring pitedak dulungipun Gareng kalian Petro Momo Prabu. Aku ki wektu iki rada arasa-rasen. Mung dadi perkara ilange Gareng Petro ki aku ki temene ya ora iso ngerti dulunge. Wis mengko digoleki bareng-bareng. Ang mawe kandrung saparang katulu kromo yak mahayu apa tok? Karep lu kowe demo apa? Apa tak? Demo apa? Macan lu kowe iki demo apa? Ini medeni ku macan luwe medeni saka macan karo rupamu luwe medeni iki lho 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 aku ora ngapus lha kuwi burimu kuwi masa apa? Iki kita sama lo sorong Petro, Petro gitu, yo petani kan? Lo, ni kau sangat Petro, lo sorong Petro, mana aku kenal? Lo, eh, aku tidak salah, eh, aku ini Semarang tak mau, aku berapa aku le? Berapa aku? Ketahu lah, aku semosi aku, eh, semosi, semosa, semosi, eh, semosi, eh, lagi. Ngopo ini? Kok? Anakmu lanang barep lho. Sopo? Anakmu lanang sopo kok takok aku sopo? Lah pecel dhewe wing kok panan. Kowe iki ngopo? Anakku gareng ngopo? Takon ana nek. Lho kowe iki pas dulur to? Putumu lho. Lho putumu iki kampung anakmu lanang. Lho, kowe iki yo kurang ajar. Lah kok kowe lanang dhewe kok iso kampung iki? Oh, iki opo? Kowe iki ora. Eh, ora ketok, ora ketok, ora ketok. Ini pak, lapo ngerti apa urusannya? Sopo? Kowe aku lo, lo nggak ngerti? Kayak gelem rene ra, kayak gelem rene ra. Kowe ini ngajar anak IP itu lo? Ngajar itu mau? Lah anak IP ini juga kurang ngajar mau? Lo mau apa? Wani, iki ini nih. Ini kabeh, ini kok tak pateni kabeh, ini. Ya, ya, ya. Ini kok pengen ndang rampung ora? Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya.
sing apik. Ayo kowe rene, he. Dene niku Gareng niku mboten trima. Lah, anak kula lengkung niku dikamengi. Lah, malah ra karo-karan to, Bun. Mbok dikandhani sarana alus lak nggih saged to, ora kudu nganggo mola tangan to. Yo tetep mola tangan lho, kandhani ngene. Wis seko kira ngekel. Kendelok sing penting lak kendelok. Hop. Dadi ben hakim sik sing ngomong. Wani mola tangan marang anake si Petro. Nggih. Apa iki ya kleru yang ngomong kuwi. Luput kula, kula mbelani putra kula lho, anak kula. Alah, derajat kula kok putra kula. Kowe mau gedibal ngono ngomong putra. Lura. Oh, dadi aku perkara nggonmu. Jotosi anake Petro mergo kowe bebelo anakmu. Nggih. Masuk. Ya wis bener kowe iki kleru. Padha senenge. Lah nek padha senenge niku nek dipisahke mbok napa mboten mesake larene. Lho selopon ya tetep gareng. Lho kok wong padha senenge nek dipisahke nek sijine nganti bunuh diri lho. Sapa sing getun? Lah ya wong kuwi to. Wis mati dikubur. Nggih. Dipisahne. Nggih. Ayo mesakne. Lho nggih to. Kleru kowe gareng. Ning kula mboten mangestoni. Nek loro-lorone tresno nek ana nek mangestoni mboten dadi. Lah tetep sing luput kowe terus. Yo. Terus kowe ngantemi anake piye? Nggih. Yo, dasarmu kuwi. Nggih, dasar kula bener kok. Sing ngono tetep Petro iki. Petro sing luput. Sinten sing luput? Sing luput kuwi dadi opo? Hakim kok luput. Loro Janaka luput. Janaka. Oh, Janaka luput. Maduka luput. Ampun kados mekaten. Nuwun sewu. Paduka mlemah tambah bingungke. Pancen rada ruwet ta. Kula wonten nggih. Wis kula wonten dawuh. Yen anakmu bisa sandingan kelawan Lengkung Kusumo Kyopo anakmu saiki Ayu Sulistyowarno. Lho, nek sak nek sing perkawis menika nggih tartantu anak kula Ayu. Ah, mboten karuan nek anake Gareng bojone Ayu, Gareng rupane kaya ngono anake Ayu ora karuan kenek ditekokne bojone sik. Anak kuwi Ayu lho, Truk. Karo Tira Ayu ndi? Dangu, karo Tira. Nami kali Tira 11-12 terus gede berkali. Yo bocah. Wis saiki gawe pengadilan saiki kowe bukti. Mekone kok ora. Hakime gantos jenengan. Yen kaya mangkon, aku bakal nyaketi Nolowati. Lah, sing nyaketi sinten? Aku dalah iki medeni. Kok meneh lho. Rupane pake kaya ngono.
bagus nek bojone oke apa ya nek kenduman nek kenduman diwas mawon. Penting sasene full. ATM tebak yo Pak. Wah, engko kan iso diluruk ning pake. Biasane wong tuwek moto duiten ora cedhek. Lah yo mbok ben iso ndo warno. Kok yo ora disowan ke ono ing Madukara. Yo mbok jenengan sing mriko. Lah dalah ilang. Pun jenengan kalih nola mati niki kalih kula mboten napa-napa. Pun dinasule pundi? Milih sembut berlari dalam waktu. Aku mau nakok aja nolo wati kepiye kayu anak. Itu kok jauh selanggaan karo adikmu. Kalau aku sampun nyun pangapunten lho, sampun matur nyun pangapunten no. Gendang ini kundoro janoko kiyo senengane nambahi perkara hawa. Orang menyelesaikan masalah tanpa masalah. Ngomong lo bingung lo. Kok ada ya? Itu malah dirampung nih tak kan. Iya Janoko mekaten koko Prabu menawi kok sadaya menika antawisipun Nolowati kalian Lengkung Kusuma gadhahi raos ingkang gumantung mbok inggih dipun dadosaken setunggal kemah. Kuwi sembrer ora sah tekan kuping ngono lho terus-terusane saking senengku iki keadilan iki jenenge wis seneng aku seneng ngerti ra. Bapak yang bodoh baik. Patutku menopong buat teneng. Antawis pun Gatot Kaca kalian pergi. Gua menipu putrani pun sini. Ayo, ayo mes kenak. Menawi to sami. Sebeluripun menipu lak buat ten menopo toko kokal. Oh no, penemu. Nopo ning. Ayo wis wektu iki pun kakang manut kowe wae. Kepiye kare? Rungokno. Kowe iki lho ditakoni. Lho iki lho. Ora pengapengo kaya wong nawi keputusannya yang dibuat seperti itu. Lho, wis to kedawuh mawon. Kaya panitera. Oh, ngapa sareng anakmu kowe mun jejering wanita apa jeneng sira ana ra duwe syarat-syarat. Unek kula pun pasrah kali ingkang putra Reng Gareng surem sorote tanpa adang anapa ngger jalan rawat poin kasatriya kados dene ngemumi kados menapa to sumangga pedarna wonten ing arjo ya pancen aku diri ganti sejati ini guys. Aku ki ngoyak-oyak gareng kawet soko karang kadempel nanti tujuan kasatria Madukara sembah kula. Ayo sami mbok sampun jumeneng kemawon wong wonten Madukara kadhukom nika menapa awet sayang pun ngantos kepareng lenggah kok sejatosipun kula sami. Oh ngaten nggih. Oya-oyan kalian garing Petro. Oh ngaten nggih. Sebabe pangon. Perkawisipun menapa? Kula niku tinangisan kalian wayah kula inggih putu kula Lesmana mangga kula. Ingkang kepingin dal kalian anakipun Gareng. Oh ngeten iki. Gareng. No Gareng. Nun. Iki malah kowe arep nemu kanugrahan.
Pripun? Aku ki ngenteni pawang sulammu. Kula niku nggih bingung. Lho, lah bingunge bab perkara sing piye? Lah niki enten dua penglamar niku sing setunggale satriya ingkang nami Lesmana Mandrakumara. Sing setunggale nggih mboten tek cetha menungso napa mboten Lengkung Kusuma. Sapa? Jenengane kuwi ajeng apa? Jenengane ajeng apa? Boyokku pegek. Jenengane ajeng apa? Ajeng nekat lamane Lesmana. Nglamar. Nekat lamane Lesmana. Niki napa tutut imawan mesane saged padhang lampahane yen kaya mangkane.